Oh, yang hamil. Posisi lagi di pasar Durenan, guys. Mencari kambing. Kambingnya murah-murah, guys. Murah guys, nak sepil ya guys. Iki regane mek 12, guys. Iki. Babon mbok anak. Ini 12. Lek kae milio kae regane mek pironan, guys. 15-an ora ono kowe. Ora enak yo. Ora ono. Wis pokoke murah-murah ndang rene yo. Nah, iki wong awi teko kene iki lho iki. Iki wong iki. Iki wong ayu iki liwat iki bolo. Wah. Mantep wong ayu bolo. Iki milio bolo. Masa Wedok bolo. Wah. Apik san milio regane mumpung murah bolo. Indukan super iki. Iki nakane Mas Sutris rata-rata iki kae wong bakule ya kae. Kae. Milio bolo. Oke. Wonge kira gobyos ya ngono kae. Kae wonge gobyos ya kae.